Inces, Dek Mimin yang sangat cantik, aduhai. Selamat pagi. Mas Petro, wilujeng enjing. Matur sembah nuwun dalu punika panjenengan mujudaken penyemangat kangge kula kanca Kalimasada miwah warga ing ladan ngriki. Kangge ngaten ta. Tanpa wonten sampean berdua, tak kira wayangan bengi iki mboten gayeng kaya bengi iki. Piyae kakung nek ngono ki palut ngalembono ki mesti dikarep. Ora. Kaya bojoku riyen iki angger awan iki nyapu latar kebak iku ulah kan bengi mesti ngersake. Waduh aku. Dadi wong lanang nek ngalembono aku wedi mburine iki lho. Ora, nek aku rasa dialem. Aku ora milik gendong lali bab pemburine. Pancen bengi iki Mbak Mimin sangat membikin suasana menjadi ceria. Loh. Ketok ceria. Sampean duwe keluwihan dhewe, Mbak Inces yo duwe keluwihan dhewe. Nek ketok ayune, kemayune, tregal-tregele. Iya. Ketok kenese. Iya. Betul. Jenengan ngendika ngoten menika mboten jumbuh kalian kasunyatan. Jumbuh. Iso tak buktekke. Zaman babat alas, kula dereng gabung kali Hapri. Kula kali panjenengan semangem. Ning kasunyate mbarep panjenengan namine pun mumbul pun kuncara pun 2 taun iki jenengan mboten paring dawuh kula. Sing salah dudu sapa-sapa ning sing salah awakmu dhewe. Kok saged bayarmu larang. Kapok ra. Ya iya. Mula mbok ra larang-larang kowe iki kok senengane. Lah sing asli ayu-ayu ora ngarani kok bekakas obrokan kok ngene kowe kok. Awite kula ngalembono kalih panjenengan saklono saged dibuktekke Mbak Inces, Mbak Mimin. Mbak Inces menika wanita ingkang swantene becik. Laras dhuwur, ora kabutan, gedhe ya ora ngagor-agori. Karo gamelan ora numpang. Tapi Mbak Mimin, kowe sik. Disawang saka kaduan ya ayu, diceraki ya saya ayu. alah ya. Nek Sri Gunung wis saka kaduan ayu diceraki elek, wis Sri Gunung. Nek sampean Sri Sejati. Sri Sejati. Ning keluwihan iki isih terukur iso ditebak. Nek aku rak wis keluhanku salah terukur wis di atas rata-rata. Kuwi kanggo Mbak Inces. Tapi Mbak Mimin. Mbak Mimin, wanita ingkang saged dados penghibur dalu punika. Nah, petuahe becik, ketok nek ulama. Sakuni-unine Mbak Mimin kuwi mujudake piwulang. Kanggo sapa sing mirengke lan mirsani. Do rungokno, do rungokno. Urung eneng dagelan utawa bintang tamu utawa pesinden sing kepinterane kaya Mbak Mimin. Do mirengno. Oh. Dasare wanita. Dasar wanita Sulistya Warna najan ora patek ayu ning atine luwih ayu timbane atine Inces. Lho. Kok timbang atine resik lek men to? Iya. Lah priku kan terus anu nuwun sewu, Mbak Mimin ki mujudake wanita sing blaka suta blak kotang terus terang tanpa tedeng aling-aling. Wanita. Nah, iso dibuktekke. Nggih, buktine. Arep gara-gara wae kotange mlotrok. Lho. Totalitas niki lah kok kula nyawang kanca-kanca yoga niku kok do ngantuk terus kula bukake sing langsung ting ploro lho. Lah wong mbok rabrakan gombal kok mbok pamerke. Iya. Lah ya kok do ngantuk yogane gek padahal Pak Surono bergasih kok ngono do lir-lir bareng kok bukake sithik kok lating plolo ya berarti penyemangat ramah. Aku paribasan kok dosa sithik ra apa-apa ning numrapi kanggo wong akeh kula. Iya. Sing dur ngelek idu pas kowe buka apa jenenge? Buka iki mau Payudara. Payudara iki sing bonang iki lho. Kira mbok-mbokane para-para ngene iki. Ya iya. Oh dasare sing bonang ki ya wis sawentara ketinggal karo garwati kenasih dadi. Oh nggih ta, Dinda. Mula kok gur WA klitah-kliti kalih kula itu malah. Ora gur sing bonang wae. Nggih, kalih sinten? Dadi patut kuwi ya ora duwe dadi. Walah. Di sini kok kaya gandeng diduduhke kula iki cocok randuk mboten sida to kalih nika. Mboten sida. Lah kaya diduduhke ra sida wong lanang. Iya. Soleh iki lho. Oh, nggih, tasih nderek wungon, tasih lenggah, nderek ngestreni nggih tasih kathah. Menika bapak saking Dan Ramil kalian saking Polsek ugi tasih kepareng lenggah. Luar biasa lho, Lek. Biasanya Pak Babin itu biasanya nek bal limbukan rak kondur. Kondur ya saya bagi wektu. Kantek rampung iki lho, Lek. Sampel mbok ceraki ndulang bakso mau. Aku ra wis matur parasaja. Kula namung nyun diamanke dumugi. Lah nyatan ya ditenani ya lho. Beliau ya ora beda-beda kita mempunyai hak ya sama di mata hukum dan pemerintahan lho nyatane sembah nuwun lho Pak. Kaya gedhok rasane ngati kula. Dadi kula ora dibedake kula ya dimanusiakan, kula ya diwongke. Selama ini banyak orang underestimate kados kula ngoten niku. Ngertine kula ki wong lecehan, wong geleman, wong paribasan dibacane letek ing donya. Panjenengan reko kula saestu Pak.
patut apa mau menyal pas mboten nyandang dinas kaya kula ruket-ruketon kok, Pak. Ya mesake pake. Gandeng nyandang dinas aku yang ngurmati. Sampeyan loro kuwi aja rumangsa bombong mergo ditunggoni Pak Dan Ramil karo Pak Bosek. Lah pripun ta? Kuwi awite nunggoni nganti rampunge wayangan ku ora perkara kok pengen ndelok nggonku ndagel ki ora. Lajeng Mudhun saka panggung kuwi dicepaki kecek. Gue ampun to nek Graming Dali kok. Kecek. Apa dhewe iki apa ti piring ngono. Lah iya. Nek ti piring iki. Apa ya ono? Nek ti piring ki ora langsung dikecek, Pri. Lah dadi dikandani. Heeh. Jenenge tindak pidana ringan itu diberikan informasi, dadi dikandani koyo jenenge sosialisasi heeh. ning dinas sosial. Mula jenenge kadang dilebokke sedilo ning lembaga pemasyarakatan kae kok ora dihukum, Iya. diarahke, didandani, dikandani. Kok pengalaman wis tau to, Lek? Aku tekon kuwi aku yo. Kok iso ngandani apa wis tau ungak-ungak. Bola bali no niki riyen kok. Iki aku cerita ya. Cerita apa? Ya Cerita zaman masa jahiliyah, masa kebodohan aku Iya. urip ning dalan ngono gitu. Ana Pak polisi ngerti kok nangkep aku, malah dicedhaki. Sing ati-ati nek ijek kerja bengi, ora langsung kowe dosa, kowe ora tok ning kene ora ngono. Sing ati-ati nek kowe kerja bengi. Sok nek wis kowe paris ora kerja bengi, paribasan dihati-hati aja nganti aja berlarut-larut gurungane. Oh nggih Pak, aku ngono kuwi lho. Iya. Kok ora tok nyokot pripun to? Ngati-ati maksudnya ngeten lho. Dunia malam itu kan nggih to Pak, nggon peteng tur nggon sepi. Sing digoleki kan model kaya api kan nggon sepi ra mungkin keramaian. Lah nggon peteng ki rak ya pancen gaweanmu ning nggon peteng. Lah iya, Mas. Ning nggon padangan ku ya ketok elek kok, Lek. Terus beliau ngandani sing hati-hati nek nyambut gawe nggon kerja bengi muga-muga ngene iki gur sementara lho. Berarti dekne kan ngarahke kanthi becik ora langsung ku salah. Ku dosa. Migah teko kene. Ora ngono lho. Ah, iya. Aku maksud manusiakan kuwi. Berarti kowe tau dhisik ngono kuwi. Ya gur pas kilap kae. Jen katerke panglipur mungkin nek kokean ngomong ndak mboten prayogi. Mboten napa-napa. Niki wonten ing sami tuwuh tandha pitagon. Nggih. Mongko sampeyan niku sampun kondang kaloka dados napa nggih bintang tamu utawi gamane dagelan ngono wae lah pokoke. Nek jenenge mumbul Nggih. gestar ngoten. Nah, ngoten niku. Niku wonten sing sami teka. Pripun? Estunipun saderengipun panjenengan dandan wanita ngenten nika rumiyin menika mula bukane pripun kok sampeyan iso ketemu jodoh antarané Mimin kalih April. Kok iso dadi besti ing saged padha ya padha-padha iso nutupin ku critane pripun biyen. Nggih niki kan jenenge jodoh, Nggih. jodoh Heeh. teng pepanggungan. Heeh. Nek jodoh teng asli dunia asli kok ya Oh jiji aku ya sudi karo kowe kok kowe ngileran. nyawange mburohke. Wah, Nek iya. nyawang mah Pak Teguh ngono rodok-rodok lah marake anu. Yang Pak Teguh wis guru piyane sabar ora tone sugur mesem guyu. Dalang. Ngladeni Pak Surono sing wingit ya tetep santai. Iya. Nek kok wingit. Wingi iki padake nggon sarean piye. Kok padake wit ringin. Pak Teguh wis ora balekke. Rumiyin menika nawi Nggih. Mimin menika rak ngamen. Nggih. Terus MC. Sing MC sinten? Lek men Kula. mikirin MC. Oh. Walah, iki biyen nge-MC to, Min. Nggih kenapa nggih jenengan nyantek mawon ngoten kok. Iya. Lajeng panggih tahun 2013. Di 2013. SMA. Kula tesih sekolah rumiyin. Kula pun 2013 kula lulus SMA. di April Oh. SMA kula pasca ngamen. Dados di April iku meh kalih kula umure kacek separuhan. Dadi Mbak Inces ki biyen SMA. Nggih, kula SMA ning mboten tutuk. SMKI. Nggih, lah meteng sik kok aku. Waduh. Tengsik. Aja Terus- ditiru. Terus kula nika saderengipun backgroundipun kejaba pengamen jalanan nate. Terus lajeng sampun nate kerja wonten anu hotel nate. Oh, bagian apa ning hotel e? Ten hotel menika Resepsionis apa? boten wit Bagian saking among tamu. wiwit saking rumboy, bellboy, lajeng resepsionis, lajeng Ah. wonten marketing Eh, nate. eh. Dados ilmu kata-katane kosakatane kula belajar saking waktu kerja di hotel saya bawa ke panggung, saya kemas dengan bahasa Wah, bahasa elok tenan. panggung. Lah kowe kosakatamu hotel iki gurung kata Lek. Apa? Gurung. Ya ora kuwi kok watok. Kok kaya ngono. Jadi gini loh, manajemen panggung kan nggih wonten. Dadi kaya di wong tamu. Nek ana piyayi jarak 10 meter dari kita, itu sudah milik kita.
Sing ateges awake dhewe kudu wis mbuh mantuk, mbuh ndungkluk, mbuh mesem, mbuh menyapa. Memberi sambutan yang Memberikan baik. sambutan meskipun beliau kita nggak kenal beliau. Lah, ilmu itu saya bawa ke panggung dan alhamdulillah diterima oleh banyak kalangan, jelas ditambahi di Apri sing suarane becik, pasuryane cantik, luwes dadi saling melengkapi. Aku dhisik melu-melu kowe jarene nek arep iruh wong kon mesam-mesem darake wong kentir ki lek Ya maksudnya mesem ki ana dasar hukume ngono lho, ana dasare. Ngaten, dados alhamdulillah dipun tampi. Lajeng nyun sewu kalian ngaten. Sak perangan nek kakung dandan putri menika anggepane wong ra is kados ngoten kok. Dan kita tidak menyalahkan orang. Kita lu aja kali. Ya wis aku anggepane piye kathah nek kakung dandan putri rak pikirane tekan ngendi-endi. Saya pengen mengurangi persepsi itu, tidak bisa menghilangkan tapi mengurangi persepsi itu bahwa kamu layak juga menjadi seorang penampil yang kamu menjadi ujung tombak juga. Besok arep enek tukulan anyar kok, Le. Sapa? Pak Dewarsi arep gelungan. Iya. Terus nyinden kok jajar Mak Cici. Wah, wis. Ono nggo alasan kuwi. Kowe ora kowe bareng kowe muni ngono ki dadi kelingan jaman Warsi sing pacar karo Mbak Cici mbiyen. Pripun? Esuk-esuk rak pas sasi poso. Nggih. Ayo ora umume rak do jalan-jalan Jalan-jalan ngoten bar sahur nika. Jalan-jalan. Lah Mbak Sisi ki rak nganggo rukuh ngisor dhuwur. Balik Warsi ki men ora kurang nek lanang nyilih rukuhe kancane dienggo mlaku wong loro jejer. Ngono kuwi dadi mbiyen. Dadi genera batal. Ha iso. Nganggo ruko kok brengos. Iya. Nggih. Sinambi panglipur ngaturaken Inggih, kula semangaken. Monggo gegujikan. Dereng dipun napa pinangkani nalika limbukan wau. Gelang kalung dereng. Wis. Wis. Gagas sapa kowe iki? Oh gelo. Wau wonten sesideman. Oh sesideman. Saking Pak Mitra Diarjo dereng dipun aturaken. Nggih. Nggih. Nah, monggo sesidemanipun dipun aturaken. Nah. Nggih, bawa menika. Nggih no. Nggih bawa pokoke. Saya. Bawa Le, bawa. Iya. Ya radian mung selarik mengke gentenan ngoten medho ngrasake. Ya. Oke, Bos. Nggih. Wiwitane Pak Teguh tak arep terus netrane nritil mbak aku ngono ki terus ngono. Pak kula saat itu kula namung guyonaken panggung jenenge pater kerja sandiwuring panggung. Ampun jenengan tenang. kowe iki aja pede, iki pancen cadok. Pak guru kok cadok. Kok barang tak arep kok nritil ngono ki terus piye aku. Kowe iki rak sesuk tanggal 10 Mei 11 Mei iki arep mayang ning Semarang. Ning lek dijak nek nunung lek Iki dijak dewe tekok raku. Mau ki tekok raku. Nek mimin kalih Inces niku pinten Mas Degi Semarang. Ha mengke kula njen takel dhewe mawon apa kula casi nomere aku ngono. Ning gandeng bengi niki Mbak Mimin karo Pak Teguh akrab ya ketok dijak Gur Mimin tok ketoke. Ya sing dijak kowe nggo ngenteni Adelia. Ada beneng Semarang ya nggawa bintang tamu ya kaya awake sampean kok. Si saka Boyolali kae biyen. Ya, mangga. Handerek sang bekti priya bagas kang olah budaya Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Aku kelingan zaman isih Mbak Mimin jen ki nge-MC ya terus. Ah iya. MC. Bagus banget dandane Bagus, kakung. Ketok ngelengit kae. Ah iya. Asine kula nggih bagus kok. Kumpul April lho ten kontaminasi dadi rusak. Pengaruh kaca serawung niku ya pengaruh ya. Wong sing banci tuwa ki kowe kok sing kon karuwi. Ayo. Terus aku iro Mbak April pisanan ki nalika ning Lor Ngrawa. Sing mayang ngaji Mbak Inces kuwi isih dandan kakung.
Aku ya lanang. Isih dandang lanang. Aku dandang lanang kowe. Kene iki lho nganggo blangkon Jogjanan terus kene iki nggon bathuk dinahi bros. Gua ibras dadi kaya pindi wong India kae kindil-kindil ngono. Kuwi jaman semono sing mayang ngaji jaman semono karo gareng. Jaman semonten tak apri tesih letek nika isih rengok. Wah mboten. Wah pun biyen pun ketok ayu kok biyen. Lho aku ki menarik kok. Rupaku dhisik nganggo blangkon bes kapan kayak depan kok pengen bunuh diri. Kabeh kan berproses to, Ces. Ibaratnya wong sekolahnya nganggo TK, SD, SMP. Kok kon bunuh diri iki lha piye lire iki? Lah rumangsane dhisik ngoten niku ya wis apik kae. Neng pamane digolek syutingane isih kok, syutingan jaman semono isih. Ayo. Ya, mangga. Bendara terus yung. Biyen tak jak ning Jakarta ki Inces lagi tak bayar 7.50 lho jaman semono kae. Nika nggih crita kalih kula kok, crita kalih kula. Mang bantu kula ya, Dik. Aku nderekke Pak Surono ngono. Lah le sare nang ndi nang sekolah. Sekolah ning nguyuh ning nggon ban bis. Jamane Jakarta kae jan pahit ya Mbak Inces. Oh, ana yoga kebelet nguyuhi ra gelem mudhun nguyuh nang nggon pintu ya wis. Sabis pesing kabeh. Ya, mongga. Kuning kang saking wuke. Ya. Suara kurang pramana ning wasesa ngungkro Aji lanyu-lanyu lho Pak Petro. Napa? Mbak Mimin sampeyan wis duwe pacar urung ngono kuwi. Weh. Aja Mas, kecoba dhewe partner kerja aku duwe pacar jenenge Mas Bram. Bram apa? Brame-rame. Dadi ra cukup wong siji Mas. Aku pokoknya aku nang Gunung Kidul. Bram sapa? Rame-rame. Berarti kowe kaya sing geng kae ya. Mas tenge lho, priya aku cara marketingku ki aku duwe pacar tukang son daerah Gunung Kidul apa daerah Bayat. Aku duwe pacar tukang ketipung daerah Cawas ngono. Aku duwe tukang syuting pamane daerah Karanganom pamane ngono ki. Dadi niku kan channel-channel kuwi akeh. Dadi dijak ning Karanganom, dijak ning Paribasan Bayat, ning Cawas. Iki sing durung duwe calokan pacar aku dalang. Aku lek dalang men dijak ning ndi aku. Kepek kene nek dalang kene ndek cempala lho. Ana dalang gelem piye tak gathukke? Sinten? Sing gambang. Oh niku Sugeng Riyadi nggih Mbah Kakung. Ayo diambung no. Kono lek jambung lek. Engko tak gedake malah gur watuk karo kerokan. Ya nak dintekke nak. Ya. Suara kurang pramana ning wasesa ngungro mangungrom marang bendera Selak dicekel dadi. Selestia pijer ngincangake alis terus tresno sesidaman Tapi
Yos aku isih mampu nglakeni salahku ayo tangga kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga anyrimku sing ora kaku kehormatan mamprong rubuh ngarep ninjo yo. Ngaturke sembah nuwun ya Mbak karo penyanyi Pak Haji Sukulon Suwondo sing yasa lelagon maneka warna sing iso kanggo sarana golek rejeki kanca-kanca seniman. Muga panjenengane tansah pinaringan dirga yuswa penyanyi Pak Haji Sukulon Suwondo sing nggih kedar rejeki kanggo awake dhewe lan kanca-kanca kabeh. Karyanipun saged nggo nyambut gawe kanca-kanca. ya matur nuwun karo kadang-kadang peniti gamelan Iya. medane kaya ngene usung-usung rak ya anu Wah, kali. tenan. Tukang son ya matur suwun Iya. Guru syuting sembah Syuting, nuwun. lho. Kadang-kadang yen sewu kanca di balik layar tidak terfikirkan nyaten ternyata medane seperti ini wong nyambut gawe iki sok kadang nyun sewu sok papane paribasan alus sok rumpil sok adoh lan sak pitu Iya. ora entuk ngersula heeh to. lho peniti iki teko dhisik dhewe Mulai kari dhewe. tukang son ya ngono Lah. lho Kadang kala Kala mangsane wis isih disengeni. Lah. Oh tabene iki penitine. Lah. Kaya kula iki pamane alise menceng siji anu ora godak dandan alise menceng siji kowe ora ngerti paribasan agak arep ganggo alise lali rungu ngejangan sik. telek me Paribasane lho to Mangsaku. pamrih men kecukup ngomah aja ngantek metu kaya ledek ngomah kaya kandang kethek iki aja nganti dadi gawean ya rampung. mangsa kok kaya wedok Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke maksa isine kowe apa wae senadyan sasideman mesti tak
jahitanku bredet karo lho. Akhir kadang rung gelungan wis edit. Walah. Niki mau wonten pamundutan gelas sekalian ngoten nggih. Nggih, anu niki saking Pak Tarno. Menika sadurunge ngaturke gelo. Sugeng dalu Pak Petruk nyuwun gending caping gunung dipun bawani. Parian nggih, ampun supe. Nah, lagu punika kagem Pak Hartono lan Pak Dan Ramil. Ingkang tasih nenggo ngantos ngebyar. Ugi katut dhateng sedaya muda-mudi Sumberjo ingkang sampun nyengkuyung hajat kula. Katur ugi dhateng Pak Mariono matur sembahun sampun berkahi jauh-jauh dari Cisalak. Ugi katur dhateng Pak Sardi saking Jakarta sampun berkahi matur sembahun transfer kalih kula 150 lho. Alhamdulillah. Nggih. Nah, bar iki caping gunung kudu ning parikane. Kabeh kudu parikan. Oke, Bos. Ya. Monggo lanjut. Kaya ngene lelakonmu biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggal gawe gelo ati sak lawase. Matur sembah nuwun. Kula wau kelingan Truk apa? Bareng Mbak Apri mau muni lagu gelo niku kelingan jaman ning ning kelagaran anyake lor kelir kae. Pripun? Bar sampe nyanyi gelo terus kena dibubarke le wayangan kan. Walah, zaman pandemi niku. Zaman pandemi Pandemi sone langsung mati nggih. Wah, kaya jan gelo tenan kae wane ya ora apa-apa. Tujune kok dhewe lunas ya le. Nika sedaya lunas kok mboten-mboten sing dikurangi pun ditemas sing penting pun keleksanan nggih. Nggih. Caping gunung Mbak sing daturke mergone ngangge parikan rada dawa. Dawa nggih. Nggih. Anu ngejak kanca ya. Ya cempluk. Ya nak, caping gunung kene nak. Ayo pulang cempluk. Engko ndak gur liyer-liyer bae. Awan mau ya wis job kok. Lah iya. Saiki cempluke duwe anu lho Mbak, duwe sopir anyar lho. Pinten? Wau rak bar campur sari ning jelek. Lah kuwi lek kon methoki malah bojone Mbak Manyel. Papa, aku jemputan. Nggih, Kak. Terus dijuk ning gentan. Sinden-sinden bojo kita bersama. Kan bojone Mbak Manyel iki mupeni sapa-sapa kok. Bojo kok nggo jamaah. Ora apa-apa disilihke. Nggih. Dawa caping gunung. Caping gunung ya. Parikane anu nganggo parikan to Ah, kabeh kudu siap-siap parikan. Sinden kabeh parikan. Ya, ya. Saben bengi yoga-yoga ya parikan iki nggo. On Mas Doni. Ya. Oh, parikannya apik Mas Doni. Iki Doni rapati semangat kok. Lah pripun? Denada enggak ikut. Sesuk melune. Sesuk ana, ya. Nyawang As. Hot. Oh, cemplung urung mumbul iki. Oh, kowe iki jenggleng. Oh, kula kan ya bawa ya jenggleng iki ceritane iki. Ya gentenan kok sing jengleng ya gentenan. Nggih. Engko bar kowe ya Mbak Apri ya kowe ngono. Sing alon-alon Lah kowe. ya. Iki bar sing tengah. Nah. Nggih, bar sing tengah Terus terus kulone. pulang ki ngendi? Kiwane, Oh iya kiwane. iya iya iya. Ya. Ayo Ma. Ayo kok. Jare kimpul ki ayo Ma ngono iki. Make jeneng kok gimah kok. Jenenge Oh, Salimah. Ayo Ma ngono matane apa piye kok. Wah, iya. Yen memajan mongkar kan kuning ben ngono terus. Kok ya pegel. Tapi ya Le.
wae nang omah kok ngopo. Mula bojone ra betah. Alah. Bojone ra betah. Betah wae saiki ora gelem lunga kok. Saiki ora lunga kok wis. Saiki ora lunga wis. Coba saiki kowe Ces. Nah, coba. Nggih. Pripun? Nirokke cempluk ngono iki iso ta? Yo. Kepiye lho? Ayo. Kak, ayo Kaya Kak. wong keram, Kaya aku Mang. mau. Ngomong karo jana Iki malah saya iki. Nindah nek nek omah. Iso dhuwur le mumbul. Ha nek ketoke sing kalah dhuwur karo Mimin kok nek gur-gur kopra iki. Ayo. Nek gur inces e dhuwure ora sepira. Ha Mimin ki pernah koprol tekan glundung ning galengan. Ayo Mbak Mimin. Kandunganmu wis sehat apa urung? Kembang bebeta. Do melorot. Iku wis tekan mudel. Aja lanyu-lanyu nek dibales ndekmu asli. Iya. Lah iya iya. Kena Lah iya kan pasal malah. jenenge kanca ki saling mengingatkan, saling benake. Ngono nek yo tak benake rada. Mbok ora to, Mbak. Mari liyane lho ya iki lho awane ngerti dhewe. Wah iya. Kanca-kanca Kaya-kaya wae. Kanca-kancaku berkedua kabeh lho. Ning yo tenan lho Mbah Imin iki lho mesake Pak iki Gus arep benake. Iya. Waya ing pambudi nek ra tak caosi ndarani aku wong angen nek tak caosi kok ya semene iku ngrangkani piye aku. Wong wedok le temungkak. Malah mesake nek tiup Endi saus. Mas? Ning sisih ngendi? Arep dialap papane gula gombal. Kono Mas. Engko sakit. Sakit ra. Nek ra sakit ra apa-apa nek sakit. Engko lara. Anu wae. Nek nu karo kakak Yetno. Iya. Ayo nak, kaki nak. Pacitu. Pak Teguh ki semangat ya angger napa ki capek gunung ki sing ngendangi ya tenanan lho. Kaya templek ngono ya. Kaya templek. Gone parian co, jelali. Panas. Siap-siap pokoknya. Janjine piye lho janjine kepiye ngesok-ngesok samepet-mepet. Ya. Ayo parian Oh, sapa kontes sih? parian. Diwiwiti saka sapa? Ayo do kontes. Nano. Anu, Bu Manyul sik. Ya. Ayo. Mikir ning ora iki. Ya, iki sing saka Gendan ya. Neng Surabaya Ning Surabaya. tuku bayem. Heeh. Mugi Pak Tarno ayem tentrem. Amin ya rabbal alamin. Sumrambah pros dulur. Nah, lan Mbah Wiro. Lho ya. Iya Mbak Prastiwi. Ya, wis. Ayo Pras. Dolan Semarang. Ya. Bulan Semarang. Nah, iki yo ono sine Semarang kok keluargane kok. Pas tanggal 15. Ya. 15. Wes kadung sayang. Kok ra digagas. Weh, lah iki. Iki sajake curhat iki sajake. Curhat apa parian ya? Kayane curhat iki kayane. Curhat. Ayo, Prastiwi sayang karo sapa ora digagas. Yo,
Salahe kowe mau kejere wis ditelepon ora dijemput ora gelem. Mesake Kowe mau wis ditelepon tekan ngendi Pras, tekan Bayat aku wong ayune kaya ngono kok ditampe. Ha iya Rai. Ora, saiki kan dedone wis ndek cewek. Oh, arek ngono. Cek kowe iki Kuwi mau kira Kabeh wis kan ditolak. mau kira ana yoga telepon ro Prastiwi. Tekan ngendi Pras, tekan Bayat, Pak. Aku nunut, weh, lah kula ora liwat pasung ngono. Aku ora liwat pasung, kula liwat pacing. Lah ya Mbak Prastiwi ki artis sing arti sayang sapa neh. Ya iya. Kok sapa neh ya garwane tok to apa Mbak Prastiwi iki reko-neko ora. Ayo Dek Nevi. Ya, yuk Duk Nevi. Dek dongker. Mangan klenyem. Daki, mangan klenyem. Kowe ngerti klenyem ki apa ngerti ra? Mentho sing tengah ana gulane Jawa. Oh. Nggih nika. Padatane wernane abang. Heeh. Yo, mangan klenyem. Karo dipuk-puk. Weh, lagi. Heeh. Pak kepruk pisan ngono. Iya. Ketoke ayem, Heeh. atine remuk. Wah, iki. Aku banget kuwi aku. Ketoke ketunggon kok gur brebes milih ae. Siapa kuwi? Ketok ayam ning atine remuk, aja nganti ati ki remuk. Lho eman-eman, lho wong urip pisan ki digawe seneng atine nek ana sing gawe susah piye carane entuk lelipur. Lho ngono. Kaya ning Semarang kok tanggal 15 bar iki arep desa ora gagas kok wis digagas. Ati kok ati remuk lah ya. Yo Higaigul sing saka Manyaran sing saiki ning Wuryantara. Oh. Ya. Tuku meja Ya iki meja ning Surabaya. ning Surabaya. Warga Sumerja. Heeh. Muga bagya mulya. Amin. Ya. Ya Pluk. Ya. Engko ditibake Mbah Wirya Barak, Mbah Wira, Mbah Putri. Ya. Ning Solo Ya, ning Solo, Pluk. tuku ula sawa. Ya. Wah, Bawa iki seneng ula ya, Pluk. Nek tekan Solo le tuku ula ya tanggo apa? Kan gontuk Ya petupan. dolanan, Pak. Apa ora ndek ula piye ning omah? Ulane ming cilik. Weh, mun aku ning naga nek gelem. Diwel. Oh, ning Solo karo Ngatiya rak ngopo? Ning Solo karo Ngatiya ngono ya apik lho Yohan. Heeh. Dibaleni, ayo Ngatiya men metu Ning migunane. Solo. Karo Ngatiya. Iya. Yo jan pijer tombok iki. Iya. Kok kleru dhewean. Ning Solo ro Ngatiya konangan gotil ayo. Lah ya aku kenalan ro sapa Mas Ngatiya iki. penitine Namanya kuwi. siapa? Tio. Lah jenenge Ngatiya. Iyo. Ngaku lho kowe Tio ngono. Iya. Kaya gaul men iki lho. Heeh. Mugi Pak Tarno Iya. panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Ya. Panjang yuswa murah rezeki. Ya. Amin. Ya, Ces. Ayo Kakak Inces. Ya. Neng Yogyakarta. Paling Iya, nesu. Solo, Semarang, Jakarta, Surabaya, tuku meja ya Surabaya. Yogyakarta lho mbok paido lho. Paidonan kake. Nang Yogyakarta. Tuku apa iki? Ora tuku. Iki parikan bawa apa traveling? Neng Yogyakarta. Iya. Tuku arem-arem. Alah jare ra tuku. Nyolong. Apa ora duwe arem-arem saking omah arem-arem udu lontong kae. Arem-areme wis rada anu kok. Kayak lemper. Kayak kelemet mburi ae. Mugi Mbah Wirya. Mbah Wira. Mbah Wira. Ah. Mugi Mbah Wira. Mugi Mbah Wira pinaringan sehat, panjang umur, murah rezeki, tutup momong putra waya, lan ayah, Amin. terem. Lho, burine penting. Amin. Ayo, Hari komplit. ayo po. Nyanyi iki mesti. Aku Buddha. Lah kok diomongke? Endah rupane kaya apa bentuk. Iya. Malah do gila.
kecocok temiti. Heeh. Apane? Ya mbuh kok jeneng budaya iso apane sing kecocok. Aku udah disosor meri, Mbok. Aku udah Disasar meri. kecocok temiti. Heeh. Mugi warga Sumber aja kebak ing hajeki. Iya. amin. Ade. Sing penting Lagi isine. iki bener. Ayo Pak Dalang, jenengan Kok malah dereng. perintah. Selak esok, selak esok. Dereng kabeh kok. Gur bawe kok malah kongkon. Lah jare kabeh. Lah kok gedibal kok. Pak Rado Ya wis juragan. wong 7 lho kok ya tekan esuk. Yo, terus ke. Tanah sudan aling-aling. Cepet guna. Ya. Hei. Nadyan wadon sarta Irama seger nggih Pak Teguh. Minum bayane banyu. Hei. Lelelolo. Ayo Kor. Jangan berjuang berkalikan anak-anak. Dia tak openi saiki ana eni. Monggo Bu. Sarene wis semangat katurutan sing dikatakan dia nate janji ning saiki apa lali Ya. Monggo ibu-ibu sanesipun menawi badhe tindak panggung mboten napa-napa. Tesih dibikak monggo Bu. Mboten Monggo. kedah, mboten kedah nyawer mboten napa-napa. Kesanipun gayeng. Nek mboten pekewo. Nggih. Kok ngono. Mboten Menika kudu sampun nyawer dibos monggo. Mboten, mboten. Bu. Nggih. Sekar bisa Guna bisa jadi raja. Ora ilang geni padha ora apa. Yo. Ayaya.
Nggih. Mbak Inces. Sawerane Bu. Ibu coba dipuni pirsa, dipuni pirsa ngersake lagune apa? Lho. Ngersake lagu Spesial apa? buat Ibu. Nggih. Nah. Iya, bingung mungkin lagu ya. Indonesia Iya. juga bisa. Betul napa? Apa Nggih. Jogja Istimewa napa-napa. Iya, Nggih. lagu dangdut bisa, Bu. Bojo loro. Mau wonten sing ngersake relakan aku memilih dia. Nah. Menika Ibu ngersake bojo Bojo loro. loro. Ngersake bojo loro. Oh nggih. Nah, oke. Ini Siap. lagu ya Bu ya, yang penting lagu kan ya. Iya. Iya. Nek ibu kan seni guru sing gayeng ora perkara piye-piye. Iya, Iya. iya. Nek garep Pak Tarno tuh ya guru siji, guru ibu tok. Nah, iya. Oh, Yeah. percaya kalau Pak Tarno ya. Kalau Pak Tarno ki gur video call karo aku. Iya. Aman. Aman, Habiskan. Iya. Monggo. Ayo Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi. Yo, karo Dok kecak Nesi kanca, sisan. kecak kanca. Yo, golek tambah. Monggo, sama-sama keneng. Ya. Ya. Yo, diaturke bojo loro. loro. Sing dikersake Ibu Suminah ngersake bojo loro. Lah iya, ora ngira-ngira wis jam 3 punjul. Lah iya. Wis jam 3 punjul 5, Mbak Inces, Mbak Mimi. Nggih, matur nuwun. Tom tutuk ngene sami gegojikan. Monggo mangke niku lakon sedawa. Coba Pak Tarno sing ngersake lagu napa mboten. Nah. Coba nyun pirsa nyun Mbak Inces. Nah. Nggih. Gimana Bu? Oh suruh turun, oh iya. Oh, surut. Oh, nggih. Nah. Turun terus bablas. Hablas mulih. Nggih. Nggih, sampun ta, sampun ta? Sampun nggih, sampun jam 3. Sampun mboten jane wonten sing ngersake lagu ning mbok menawi dereng saged dipun aturaken tansah nyun agung samudra pangasami. Amargi wekdalipun sampun jam 3, Nggih, jam Bu. 3. Menika dados gara-garanipun sampun cekak. Cecan. Nggih. Niki nganu saking mantune Mbah Mitra mungkin tak ditagih prau layar. Lase pelok sak lagu prau layar. Lagu, Ya. nggih. Yo kabeh mungel prau layar dienggo tutupan pancene gara-gara. Ya, Cok. Yo kancane gisik gembira.
ujube penjenengane Simbah Wiratugiem dalasan putra-putra ya nutuke laku gendhi Truk lah iya nutuke laku mengko ndak urati Subasita ha iya ingkang sami kundur aku sing kundur kasih sambikala ya Gong iya sing kepareng pungon matur sembahnu nganti daresuk ya ya Sawandara sik ndak nampa duka ha iya kae ndara sing lenggah ana kono karo Kang Semar Badara kaya ana kawigaten ana sing arep dingendikake ayo Sawandara sik ndak nampa duka ya Truk ayo ndak nampa duka